Narendra Yaksa Lalaku Ningkang Malwe Kang Gambi Romangara Angisis Yung Metu Prabowo Lisus Aprakempo Guro Mawali Guru mawalikan Ditya Durbalarsa Mbrejur naning mungsuh Mintolawan Timoyo nuwun dawuh timbalan sinuwun pepunden kula mrayogano piswanmu ngestoken dawuh sampun mboten kirang sekeca tunggal menapa badhe ngaturaken sembah pareng napa mboten lho kunten tatakon biasanipun urusan nyembah nganggo kaya iku mau wis ditiru dening kanca-kanca liya-liyane wis weleh putuku wae loro-lorone yen mayang ngatur kesembah urusan wae putune tiru pitu putune tiru ganti saiki ngepenakmu pisuanmu surati moyo ngeto gendawu Gogun mesem ku ngesem apa kowe wong anu dengkluk kok mesem kewenangan kudu ratu ge ora wis apal paham maring bocah dewek kanggo dengkul mesti agi SMS gue bisa ngerti, ya ngerti dengkul ngon petengan SMS iya jendika bisa apal maring angka-angka gue wong karo turu miring kemurep bayar jendika bakar SMS anggar kaya gue anu kabri be SMS karo pacar wes iya lagu sing kaya kowe gudene ngerti kabeh lagu gumen gudene ya kaya kowe gunane gune boleh sikap di lomba apa ngono ngerti ini kok nyong mau ngomong ngomong tua ya kowe lah iya syukur ngerti ngam apa gom boten ini sarita ya niku Gusti Ratu mawon wau kula bingung biasane wonten tak tumblong ning niku bendrong Gusti Ratu terus mbeksa iku yen aku lagi bungak tadi pengertian gog jejeran ratu susah aja bendrong aja joget apa ana wong susah jogidan aja molak-walik wong nonton pinter ngerti kok ratu lagi bunga apa lagi susah onggi leres kowe dadi tontonan sing ati-ati siki wong nonton pinter kowe dadi dalange baik pinter sing ngungkuli kowe dadi dalang bisa wong nonton ngerti maring dalang salah pakem ngerti aja gemompak nggih iya lane kepengin dadi dalang iki
Golek pinter ki gampang ning golek payu ku angel, ngerti? Nggih. Nembe-mbe bisa jukirna gunung, oh ki dalang aku. Akeh sing kaya ngono, kurang api kok. Nggih. Nggih. Prene wedhu kowe? Nggih, maju nggih maju. Napa kula purun sing bener Togog Wijono Mantri nggih leres Togog Tejo Mantri nggih leres ae niku mawon gumantung sing lakokaken kula ya niku weh lah Sarwita dalem sing bener Sarwita pembilung bilung nggih leres Sarwita nggih leres kaya bilung niku sarwetan Sarwita tanem mriki ya niku mriki mbek leres weh lah bener tetep mboten kae ngatur kesempatan saiki kena lho ngatur kesempatan tak tampa gog sabane pujo pangestuku kembat katampi yo gog nggih kula pundi mugi ndadosaken kawilujengan sawit nggih pangestunipun wilujeng mboten wonten sampe kalah niku katampi yo pujo pangestuku sarwita nggih kula tampi kula pundi mugi ndadosaken kawil. Kula tampi kula pundi mugi ndadosaken kawil. Kawil jengon setan. Ngomong kawil jengon ku kawal kawil kawal kawil. Tala-tala iya menika sing ora nglakone ora kanggonan ya. Kepriwe sih? Wiwit lambeku tompal kecempet lupuh. Kenggo ngomong angel. Gudul serobot kembeneran kok. Lambeku tompal ke cempen pelupuk kok tanggaku kajatan nyepiti jadi gue aduh tugelane gue nambal tambahku gue lu kono pukul ngomong sok yang ngomong belakang sok tak apa nyatane ojo kondo kang orang nuk sambung kelajan opo kelajan udah di kaku gue ih nyun pangapunten dan iki kalau ngendikakan buatan kesombok bekso beksa siapa kan? Joget setan. Oh gara-gara setan joget ke jenengan beksa. Oh. Mana yang sore tenggih? Amarko
lahir ki yektine utusan batin. Gelaring lahir nuju-nuju ora padha karo gelaring batin. Ning aku padha. Batinku ki susah sing kepati-pati, Gong. Dadi aku upama mbekso lemes, Gong. Oh, nggih, nggih. Ingkang dipun punggalyaken napa panjenengan mboten kirang napa bener, Gong. Jajahanku sombo. Ratu sing tak bekakak wis pirang puluh. Dunyane tak kukut marang Singapura kene. Garwa garwane tak kukut mrene. Nggih, nggih. Dunya bandane tak kukut mrene. Nggih. Kadidayanku wis ora ana kang bakal mbanding aku. Nglawan aku sapa? Ora ana, Gong. Mulane aku kena darani kenang sakit ora bakal kenang pati saka kinubeng kinmulan dayane kadigdayanku, Gong. Lah niku nyun sewu piye? Kaing sakit niku ora kenang pati, Gong. Lah niku ampun kibir niku. Tiang kibir, tiang takabur, tiang umbak niku kirang priyogi. Saka pinemu pamanggi kula. Tiang niku mun mati awit wonten pangandikaning para winasis bebasan kangge sawet umbal ambil. Bebasan lambe setumang kanto sempat merang. Kau ngerti? Ya ngerti, Kok. Magen gentenan ngomong. Iya, niku larakan togok niku. Pancen tak wonten kanjen iki. Aku gemian orang ana sekih dadi ana mesti arep orang ana maning niku mesti lho niku ritong yo bener liyo liyane aku nek aku ora ulo mungkin green niku pun mesti mati bejah yen kowe kondo aku mesti mati mati nek kapan Gong manusa mboten wonten sing ngerti pati ning manusa ning pun mesti mati. Senajan panjenengan ratu mriki dereng kantenan sedanipun wonten mriki nuju-nuju mangke sedanipun wonten tarah sanesipun wonten keraton sanes. Dadi manusa niku mesti mati, dalarane mati niku napa? Matine ning ndi manusa mboten ngerti. Sing ngerti sing gawe urip. Nalar aku. Aku nalar kok lho niku. Lanjur kepriye kok lho ki monggo. Ninggal tetok pengen tentu sedap ngimbuh kapan kayak niku ditumbak lakak-lakak nang pater mesem-mesem gemuyu mimis mirim tembleng wonten tembung sak nduring langit wonten langit malih tiang katik dayane sepinten tentu wonten ingkang mungkul katik dayanipun niku ritong gila resiko lah temenan wong jamane kula ndarek wonten negari nalengkan iku dasa muka niku jan pun ajine pancasona ya niku terus niku nek seni ewas manten nggih pejah ya niku urusan ana-ana ritok niku ya niki mawon kang rama panjenengan Prabu Kangsa Dewa Digya Sekti Mahamba ewas manten kang rama nggih pejah ayo kok. Benar lupa.
sakit tur kowe nyeworo Sudarmaku. Sudarma siapa Kang? Goblok banget ki bocah. Sudarma ki bapak. Oh iya. Ya goblokin dan ana sing padha karo nyong ana sing ora ngerti Sudarma. Pengegonge ya ora ngerti dadal baen. Dadi nyong takonke karo nggo ngertakaken sing ora ngerti tembung Sudarma kali kowe. Meneng kowe to? Nggih. Kowe matur yen Sudarmaku Prabu Kangsa Dewa. Nggih. Prabu Kangsa Dewa Kang Rap. Aku ngerti, Gong. Inggih lagi ada di pangunekune iki. Iku, Gong. Aku ngantik biasa aku takon mrono mrene. Sudarmaku, Ramaku, Ratu ing Singkapura kene. Sedane sedo perang sing mati ini sapa Gong? Welulang Bineka Ratu Jalma Ratu Pujangga Kang Darbe Jonggo kang anggi wanda sasare nagara iku dene iki kowe kudu ngerti tak takoni maksudmu kudu bener kudu ngerti kepripun sing nyedani Sudarmaku iki sapa Gong? Nek ora ngerti tandake wong pegog kowe ngakumu umurmu sakah kraton diwae tumpes ngerti kraton Singapura tumpes Sudarmaku sing ora ngerti dudu wong tuwa kowe Gong. Ya bener lah. Mulane wong ada sok ngetupus sik kowe. Lah kene kok dikati-kati ketanggor. Ditakoni ora bisa ngeturi pundutane Gul. Teratur tindak kewirangan sih. Piye, Gong? Mungkin green. Belakon mawon kaya niki mawon. Tenimbang mundut pirsa bab sedanipun Kang Rama. Mangga seniki sami bekakak Ratu sanes malih mawon. Ratune debyuyun garwanipun dipun boyong mriki. Lajeng dunyanipun dipun kukut. Lah kuwi kon. Apa ora salah tembungmu? Nalikane
windu kang ngepungkur ngetekan sasi saiki. Windu siapa kan? Windu Joseph. Sewindu walung tahun ayo gue, walung setahun rola sebulan ayo gue. Oh iya, ngerti gue gom. Gimana dan kangetan? Kowe wanti-wanti dari dunia kuis akeh. Usah perlu, ora perlu ngukut dunia nilian. Kowe tau matur karo aku gom. Ingang kudut bundi. Samun cekap angin pun matur dunia. Dunia penjagaan sampun tumpuk tundung. Mangke bali panjenengan konduk dateng kasih dan jati. Senajan dunya mambara-mambara mongko yen mati sing digawake mung murih putih. Lah kok saiki malah kon mari aku supaya mugo dunyane ngliyan. Aja mantel-mentel goblok. Nyotone wong bingung. Kula bingung. Amargi menawi kula matur Kang Rama sing nyedani si A si A si A si Suta si Nanya. Mungkin gaya sing nyedani ramaku iku wong kang nandur motangake pati dutang pati aku kudu bisa mateni karo sing mateni Sudarmaku gong jenenge anak bisa mendem jero manggul dhuwur kelebune tembung iku gong sing nyedani ramaku aku kudu bisa mateni sing nyedani Sudarmaku. Oh nggih nggih kepriye gong nggih mungkin kudu sabar lho mboten waleh nggih kula dilakok ora waleh tugel gurumu waleh malah sing tugel gurune mboten kula tok to bimawon sebabe panjenengan luruk dateng negari sanesipun ingkang badhe males hukum mungkin malah kebo ilang kandange nututi to bimawon alungpun barang kadung Kang Rama sedanipun niku mboten perlu kula aturaken estu estu aja de poso-poso kula tetep megogok maca waton mboten goge kepri kula nggih ngertos waleh bilai mboten waleh bilai iki ambek ning anggere waleh bilaine mboten kang tanggok tok tiyang negari ngriki tumut ngrasakaken niku sebabe lah mboten njeng matur matur sing prayoga lah mboten nggih njeng matur nggih kula jenengane dingene kang tanggok kaya niku wong nika kakang kula mon kaya nika kula dene kudu melu kakange kaya niku kaya si Togog jane bener iki ngerti ora Sarwito jane sih ngene kowe nginun sewu kang Togog nika jane ngerti ampun diposo-poso di hari-hari mawon angger dereng purun ngomong di hari-hari mawon lakuku oleh hari-hari ngari-hari ini ku dinten iki ditemoni timbali di hari-hari deliri-liri kaya niku jejeri kali jejeri krisiki mengko tak tukok nanu tok kakno kaya niku meksa mboten waleh tinggal kondur ning duite iki ditilari kaya niku saben dinten saben dinten saben dinten suwe-suwe iki tresna cobi mawon mboten tresna kali panjenengan tresna kali duite kaya niku. Weh lah dalah. Honoris. Nggih, tapi mawon. Aku kudu saiki kudu ngerti Sarwito. Lah kaya niku lah niki, kaya niki. Kula gadhah catetan. Kula gadhah serat ingkang nyerat tugas enten. Ning menawi niku layang niku diwaos kali panjenengan Kang Togok mesti mesti waleh cobi mawon. Layang gaweane sapa? Kula sing jenggamel ning sing makot panjenengan. Ning mungkin panjenengan ampun ngendika serat saking kula yen niku. Wis mrene
nggih pengki dadah damel kertasé dereng gadhek. Lajeng spidolé dereng gadhek. Lanjur yatane gitu Mas Krin. Ning pomapa mungkin panjenengan mun maos niku Kang Togog jekel apa pripun? Nggih anu mawon. Ampun ngendika kula sing nyade serat. Patih. Suratimaya. Awuh, golekake kertas. Lah yatane mawon gitu Mas Gundah kaya niku. Mangkat. Kaning Narpati tupi nampi ator riro sorowito kang tembunge Karsaniro ya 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 mreh sang nata datan duka ya ya neka warna caranipun satemah nganggit na wala Tak saya kira mungkin atau si nikahkan berengakan lagi niku nikahkan toko kacau dulu undang beriki yang mereka pun tuh gembiriki niku diwaos sekali penjenengan yuk aku malu. Saiki kowe kudu manut kok. Nggih manut ro manut. Sapa sing nyedani Sudarmaku? Ala si ajuba. Lah bocah kok nek ya malah. Ala ora. Suka cilaka dhewe kok tunggal gulune ten wong. Aku oleh mung kene ora atusan sing padha mati dadal wae. Wis ning gog. Orang gelem critake sedane Sudarmaku aku tak maca tulisan dudu layang ning aku maca tulisan jembreng kupingmu gong Togog Tejo Mantru ki ngakune umure wis akeh elmune wis akeh elmu sing apik elmu sing ala akeh kebasan sangkan cuma dening manusa ngerti ning nyatane ora ana kasunyatane bisa ngomong bisa mulang ora bisa nglakoni Gusti kawula kula Gusti Gog nggih
niku sok mata. Aku maca iki. Serataku ora usah ngaweh. Bocahku maca layang iki, maca tulisan iki. Gusti kula kula Gusti. Gusti tansah ngulir budi supaya kula urip kepenak, lir kepenak, ora kurang sandang, ora kurang pangan, ora kurang papan. Ning sak baline Gusti kula kula Gusti sing dadi kula aja nglirwake dawuh Gusti. Aja nglirwake dawuh Gusti. Ning yen ngono ki togok ngewula nang kene ngewula ana ku tak kepenakake kowe. Omahmu rapet. Madangmu wareg. Turu anget. Ning ora ana kocok baline kowe. Ora ana kocok baline, Gong. Niku mau aku maca dening wong togo geroake wong sing uripe kaya ngono ora bisa mbalekake Gusti kula-kula Gusti percuma anggonku duwe ponakawan kowe aku mung butuh sapa sing ngerti sudarmaku sing nyedari sudarmaku kok ora wale wong kowe ngerti kok kowe ngerti kowe ngerti kowe lho bisa-bisane kundi mungkir percuma anggonku ngepenake uripmu percuma anggonku ngleberi kemuliaan ning uripku marang kowe Gong pan arep kaya ngopo sing jane togo ki dudu manusa sing baya buntung kowe. Dadi kebutuhanku. Lho wong kowe ngerti, kowe ngerti. Kowe ngerti kowe. Percuma anganku. Njel lagi cangkemmu. Awe. Buadogan marang toko ki ora ono pigunane. Iki aku si moto layang iki. Si muni badogan yo layang iki. Piye?
Kau ngulo marang aku tak pikir-pikir kau nyambung ngelimis no lambe melenteng akan wajukmu. Dilirih-lirih ampun. Kaya niku, kula niki dewange Jawantah niki lho. Udah baduk-badukaken. Limisi lambe mlendhengaken waduk. Allah. Dereng wonten sampean pun wonten togong. Perkawis sampean takon sinten sing mateni bapakku. Kula ngerti. Kula ngerti. Loko maing mau kumbi mungkir. Ain merami kula walek mungkin panjenengan nesu. Ngamuk mal tukum malah pinter-pinter korban niki. Alung kula janjane. Kula niku ajeng nekat gurut nggih banten kiambak nimbane mabrak-mabrak kanjen niku. Ning kanjen niki kula mundharani baya buntung. Nggih pun aja walek kula pun niki. Sinedaken ingkang nyedani Kang Rama ning kula jeng takon niku layang sing pundi kaya niku. Niku layang sing pundi? Ut. Cekake aku nemu. Tulisan ning kertas gletak. Nggih mboten gugu nemu sinten sing ngaturaken. Sing ngaturake meneh Sora Wito adimu. Rito. Iki aku apal karo tulisanmu. Wales iki. Pokoke ketek. Gajul dadamu, ringsek igamu. Ayo oleh, iki tulisanmu iki. Iya, sepuno-puno kan toko kuwi suwe-suwe tekakone. Aku sing gawe ya. Dadine kok lha timbang aku digebes kaya kowe. Yo nyatane inyong ora duwe pulsa dadi golek duit kaya kowe. Ngol duit. Ya yang aku dewe kon nggo toko kertas karo spidol dewe duwe 100 cekoke kurus kok mirang aku minyak karo wong liya pancen karo wong liya tak kurus pancen dak tak urus-urusan iki wis dewe duwe 100 iki pare edang rek 50 ayo we ya ngernyong melu napa duit apa ora ngurusinyo lah kaya ku punya ikut gih pun belakang mawon gini ku atur kliniku namun setunggal ler setunggal ler niku kula waleh Gusti temtu rengu ngudi tuwuh sing mateni. Ing wonten sing nyedani niku mboten kajengipun piyambak. Titaking diwen sampun kayeman dening para dewa kaya niku. Ing mboten kajengipun piyambak. Lah niki. Lah mungkin mambra-mambra panjenengan mungkin niku. Kebo ilang kandange malah nututi. Panjenengan lurup mati malah perjuri cekak sing penjahat kaya niku. Ah ora. Cekake aku kudu antuk tembungmu sing bener sing nyedani ramaku sapa jan apa perang dalan apa go nggih kok pikir mbok atus lepat anggen kok iya kok nek numpet dhewe matu den dugang masore ya mungkin kin kendel sekedap Yeah.
rasa borong mriku. Kula nyegah sampun ngantosan peperangan. Kula tasih melas kali panjenengan. Ning boten kesandar atur kula surga neraka bayang mungkin aja ngelampai sakit lumayan datang kemulai gak gesang wonten negeri sengkang pura beri orang apa waton aku bisa mati ini singnya dari sudarmaku gak gitu ini kan aja ngelotari osaken gih sakit jam-jaman kepunggel-punggel ya apa ngatas kerama panjaniku yuk tersipun rumin ratu ngeriki ratu sengkang pura jeduluk Prabu Kangsadewa. Prabu Kangsadewa sudarmanipun panjenengan. Perangi kersapa lha niki. Nalika semanten Prabu Kangsadewa niku nantang perang kali bapane Kewalon. Loh, Sudarma Kewalone sapa, Gong? Ratu Madura kaduduk Prabu Basudewa. Niku kang ramanipun Kewalon. Rama Kewalon kan sudarmaku Prabu Kangsa. Nggih. Ibune sudarmaku sapa? Dewi Mirah. Dewi Mirah niku garwanipun Prabu Basudewa Ratu Madura. Lha niku. Prabu Basudewa sagrogol alas. Alat digrogol nalika semanten. Garwanipun Dewi Mirah niku dipun tilar. Lha wong aja mager alas nggih, bojo ditinggal niku. Bareng garwanipun ditilar. Niku wonten ratu ingkang dhateng Prabu. Ayo. Prabu Gorawangsa. Niku buta. Buta nggih. Lan niku garwanipun Prabu Batu Dewa niku wonten ing Senggarawati wonten ing Jatulaya niku dilebeti kalih Prabu Gorawangsa Gorawangsa membarupa kados Prabu Basudewa lho niku Dewi Mirah semerep wonten tiyang mlebet dhateng pasareanipun ing rupinipun Prabu Basudewa nggih. Aseng napa mawon nggih purun yen niku. Kira antarane aseng apa jojok. Sing nonton iki bocah cilik pirang-pirang apa kon diomongaken. Ya ku desa napa-napa purun ya antarane bersik gajul wetengmu. Piye, Gong? Lha niku Dewi Mirah niku nglayani kersanipun Prabu Gorawangsa. Lah, sampun nembun kelakon. Lakon apa? Bisik! Menang gue Rito. Iya lah, nyong nganggir gunungan orang genap. Kelakonnya kelakon apa ya niku? Ngomong tembusnya porno. Jadi ada di ruang-ruang nang orang botak yang dibawar. Di bawah umur 17 tahun kan gue. Iya iya. Bingung! Sampune kelampahan iku nembe kemenangan kali penjagaan geger perang. Geger perang yo ngambung kebacut gancare ngatur kula. Dewi Mirah Garbini. Garbini ning Dewi Mirah garwanipun Prabu Basudewa. Garbini siapa? Meteng setan. Oh, dadi setan anggen meteng Garbini. Allah. Kowe meneng sarita. Iki lha wong ora ngerti suka takon ya niku. Bingung. Dewi Mirah niku Garbini babaripun Kang Rama Prabu. Kang Rama panjenengan Prabu Kangsadewa ya niku. Lha lajeng Prabu Kangsadewa mbon ageng gantare ngatur kula. Dadosaken ratu wonten negari ngriki Sengkapura. Kalian Basudewa ngaku bapa ora. Nggih jane ngaku ning mun ngerti nggih. Malah do mateni karo Prabu Kangsa. Kali Prabu Basudewa nantang perang adu jago. Adu jago priye? Nggih wonten sing rupi-rupi wosipun adu jago. Menawi Prabu Basudewa ditantang adu jago mboten wantun.
kabun lenser saking keraton. Lajeng wosipun lajeng peperangan. Kadangipun Basudewa Senapati Madura kawon daya kali Kang Rama Prabu Kang Sadewa. Sekti sudah belum sekti banget. Iya. Lah niki sekti banget niki cobi mungkin niku kendet terusaken. Piye kok? Lajeng Prabu Basudewa niku mados putra Pandhu sing jeneng Bratasena. Pandhu ki kalau mboten perlu ngaturi pirsa bab Pandhu ki malah kepandangan ya niku. Prabu Basudewa utusan Raden Yadid kapuni madosi Bratasena putranipun Pandhu. Bratasena tasih nenek mansami. Bratasena Ija Kangko niku punta dewa permadi tasih nem niku. Ketemu sakit kepanggih. Bahan kepanggih astu. Bratasena tingtokaken datang negari Sengkapura mriki. Terus we tarung. Ngriki jagonipun iki ramane niki. Sapa gok ramanipun panjenengan? Sapa? Tiga surati mantra. Mila jenengipun panjenengan surati moyo, Rama panjenengan surati mantra. Ramaku menang bejo umrah mriki. Ayo. Nyolakyo somara rineng goeng puri muktiyono sermandoyo mandoyo sekaring kismo jaladri kapetaning suryo diniwangkan poros. Aku takon-takon koyo takon goleti cengkir keling goleti panjang ilang pancen wis ono sing awe ngerti karoku nanging amung tembung kulak dere adol ndean aku durung netepno dadi nyoto-nyoto sing nyedani sutarmaku mungkin kerin dadi nyoto ramaku surati montro tarunge kerso pemukon sing gentenan nggih oh. Sutarmaku Prabu Kangsa sing nyedani sapa gong lha niki jane kerin iki Prabu Kangsa Dewa niku jagone surati montro Basudewa jagone Bratasena perang. Jane niki ramane niki sedaya sekti mandraguna. Bratasena niku tenagane kados tenaga gajah. Kukune pun dawa pancanaka. Nanging niki kang ramane niki Prabu Patih Surati Montro niku gadah toya panguripan. Lah nalikanipun badhe wiwit adu jago toya penguripan jimatipun Patih Surati Montro niku dilebetaken sumber ingkang teket kali alun-alun niku. Dadi kepriye? Majeng sebanyon rombanyon pejah ning pejah batangipun dipun cemplungaken teng sumur banyu penguripan urip malih ngantos pinten-pinten tetanganipun. Mbok menawi nalika semanten kowe jere apa ku sumur piyambak mati dicemplungna sumur urip mati dicemplungna sumur urip malih awit sumur niku wonten toya penguripanipun jimatipun ramane niki. Aduh dadi yen kaya ana ora mungkin kerin lha niki orang pun dengar tosi banyu penguripan.
lagune Sembar Sembar iki ade gula. Ning kula nggih kendel mawon wektu niku ya niku. Dadi kepriye? Raden Janaka niku kagungan jimat panah peso pati. Yo, peso pati. Lah niku Semar ngertos banyu sumur panguripan dekum sing dekum tengku jimat peso pati. Dadi banyu panguripan tambar ora panguripan ing kematian aja niku. Barang surat imam termajeng mati dilebetakan dateng sumur mun wonten peso pati ini mboten saged urip niku. Ono sing mateni sing jai niku ing Janaka. Pesopati niku kagungane Janaka. Ning piwulang saking Semar Dagoreti Semar pateni. Surati moyo muntam sawise ngerti tembungmu sing kasunyatane mesti bener. Nggih lurus. Nika aja ngleti Semar, aja ngleti Janaka. Langka lengke. Ada lintang sinawat binalang kayu. Kakak mboten ketandhake mesti akeh apa sing tembiwa. Semar niku tunggale kula. Waduh. Resik aku genten gong aku sabar gong sing nyedani Rama Kangsa Dewa lha niku sesampunipun Surati mantra pejah lha iki kantun Kang Rama Prabu Kangsa Dewa niku ngamuk sing nandingi ingkang nandingi wekdal niku malah sare Bratasena sing nandingi niku Raden Kakrasana. Soalnya, siapa miki? Niku dikeroyok kok kerasana kali Narayana. Salah. Narayana ini bener. Sing salah. Kok kerasana? Duduk kok kerasana Krakatana. Wongko tekan wong ora ngerti ora kok kerasana Krakatana. Oh dadi bener nyong. Dadi sing nyedani Sudarmaku. Ini ku Raden Narayana ke Raden Kakrasana ini ku. Saiki neng di wonten negara Madura. Wonten negara Madura dados Ratu Prabu Baladewa. Narayana dados Narendra Mandrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Baladewa kudu bisa golek patine Janaka, kudu bisa golek patine Kresna. Niki sabar. Upami ming cekap semanten mawon niku pun kula aturaken kula wau. Ajeng ambu didaya mejahi ingkang nyedani Kang Rama niku nggih niku kula pamekaken kados kebo ilang kandhange nututi cobi mawon. Sing diupamake kebo ilang Kang Rama pun seda. Panjenengan ngudi tuh mangke tumut sedo. Aja kuatir, Gus. Arep pokoke kondo menungso mesti mati nanging yen
Sastra Windore bakal mati, Gong. Nggih, monggo. Kula niku matur napa samestine kula niki dadi tiyang sepuh kula teng ngriki rumasa ngelimisaken lambe mrentingaken weteng niki cara rita. Ala lagi wong. Mboten napa-napa. Ning gini kok dah sabar. Kula mboten jeng. Ning semanten atur kula mboten namung cekap semanten nggih kula mbiyantu. Aku njaluk kowe wani aja wedi-wedi aja wani-wani, aja kepalang tanggung kok. Aku kudu bisa nyedani sapa sing nyedani darmaku. Pun seniki ngoten napa. Panjenengan kondur ngedaten minggah dateng sanggar pasupen. Nyuwun uga ka paparing sedari Durga. Mungkin mbemlek ka sembadan, mungkin miyut kula dherekaken tindak pundi mangga kula dherekaken. Kondur ngedaton sang Prabu. Datan kepareng kandhing kunci menganti. Amargi sang Prabu lagi kembang sunandang Budru Irawan. Gimanjing daton kata lulus Raharjo. Dereng gambaraken bidalipun Purwadya ingkang ndhaken. Tindhaipun
Patih Suratimoyo. Suratimoyo putra Suwargi Patih Suratimontro. Sono inggil keraton Singapura. Inggih. Jane aku ora pati saruju. Awit Gusti Ratu ki lagi duka wiwit pulang ngri. Ning seniki malah boten duka, mandar badhe nglurung perang tobat-tobat nglurung perang. Inggih. Lho kok kowe ngerti nalikanipun wau kula derek konten pasti ban kan konco-konco teti hal denger bagi pun kulo ngertot tobat duh ewa tamonon duh ojo melu ngasake degering negoro tengah dilakoni cintetok aku tak ngelipur atiku lan atimu aku ngelipur penggal sing podo mirsani aku kami toro mengiki pengir septi duh anak wedok. Oh nggih nggih. Lah kersanipun akeh lagun-lagun pundutan campur sarinan tarlingan jaepongan banyumasan akeh sing munduti lagu. Lah lajeng mlek kersanipun biyung ngene lho. Aku tak mirangkani pundutane temanten sepit sing wis ditetak kagem padugata raipun para tamu enggal gawete lebet uting kemirsane saking Jawi lajeng lagunipun menapa ngarah regeng katon meriah murah aku tak nyun lagon kayan iki lho putri-putri penyanyi iki nggih antarane putuku Ingke Mulya Sugino jejere Nimas Herawati jejere Jenganten Fitri lajeng jejere maneh Mbak Wiwian Dayani kalu sing wingi-wingi sok kanggo wiwitan atur pasugoto lagi para tamu lagunya apa? Sing jajar papat limo kae reformasi lah kok kesupen aku sampe seumure akeh iki njuk sok kelalenan sing ora kelalen ning duit tok ki ora kelalen. Oh nggih nggih reformasi ayo nduk padha jumeneng yen nembang iku karo lungguh pesuryanmu ora kepirsanan dening sing jomirsan ing jaba kae senajan jo jumeneng mangkate